Jam siji bengi kumis turu lali Alhamdulillah. ari kula pikiran boyeng aduh angin dikawat turuni. Alhamdulillah. Assalamualaikum batur-batur kanda juring. Ketemu maning karo Reang Mangasep ning tabir misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir meng channel kien. Kanggo kandahan dina kien ana cerita sing Kang Doyok. Kang Doyok ki ya dudu aran asline dudu apa? Aran samaran kah? Aran celukan. Nah biasanya ki diceluknya ki Kang Doyok ya. Pengen nyeritakaken pengalamane ning tahun 2007. Lokasinya ki ya masih ning wilayah Kabupaten Indramayu, mung bega ora bisa disebutaken ya. Waktu kun Kang Doyok ki dau lulus SMA. Nah sewise lulus SMA ki Kang Doyok ki pengene jage buru-buru bisa kerja supaya ya bisa ngasilaken duit ya kanggo membantu ekonomi keluarga, ngerewangi wong tuane, nyekolahkan adi-adiane. Soalnya mah apa, lamona ngelanjutaken mengkuliahan ya pertama ya pastine Kang Doyok ki je ngakune Kang Doyok dheweke ki otake ki ora sanggup. Pelajaran SMA bega rasane ki puyenge ki mbuning kanane. Reang ku je bisa lulus bega ya nilainya ki paling rendah ya cah. Untung lulus kah. Jadi lamona semisalnya dilanjutaken mengkuliahan, wah ya kayaknya mah yang beledug buah potak ki. Mulane gak Kang Doyok wis lah Reang ki ya arepan glati kerjaan bu preven lah usaha supaya ngasilaken duit. Nah faktor sing keloro ya memang kun ya masalah duit kun keluargane Kang Doyok ki ya dudu wong sing mampu dudu apa keluarga sing pas-pasan. Kang Doyok dewek ya saking pas-pasannya keluarganya ki lagi sekolah zaman SMA deweke ki ya sampai adol udud ya ning sekolahan ki. Adol udud kan ya lamona ketangguhan kenang guru mah ya kayaknya ki ya dihukum pasti nega dagang udud ketengan kah ning batur-bature ya lumayan ya regane ki di double kenang Kang Doyok. Jadi sekudua misalnya ki regane ki 1000 sing sebatang kenang Kang Doyok ki ya diadole ki 2000 kayang konon ngadole ki ya luwih larang kah mung bega akeh sing tuku jeca sedina ki bisa entek 3 bungkus ki nang apake sing tuku ya pertama lah mau nanggawa udud dewek mengjero sekolahan ya ilokan ana razia ana diceki kempeke jor kenang guru kah diperiksani kabeh lamona ketangguhan ki resikonya ki gede kuwen je. Nah lamona Kang Doyok duwe trik dewek dadi ki udude ki disusupaken ning tempat rahasia aja dadi ki ya lamona Kang Doyok mah aman masa ketangguhanan naha ya mulane gak bocah ki daripada ngemet resiko ketangguhan gawa udud mending gak tuku ning Kang Doyok ya kuwen terus ki ya kun mau ya lumayan lah aja sing dagangan udud kian ki Kang Doyok ki ya bisa belanja bisa kanggo sangune adine sekolah bisa bayar lamuna sekolah ana bayaran kambu bayar SPP mbu bayar apa ki ya hasil sing dagangan udud kian ya cah ari wong tuane Kang Doyok mah bener-bener waktu kunku ya bocah bisa sekolah bega alhamdulillah kanggo belanja ki padang glati dewek ka mulane Kang Doyok ki sampai gel konon sampai semono nek lah adol udud ning sekolahan ki lamun ketangguhan kenang guru kan ya resikone ya kayaknya mah urusannya ki gedean je mung bega ya prewen maning ya kun mau lamun ajare Kang Doyok mah dheweke ki ya wong sing bodoh wong sing ora bisa ngikuti pelajaran lamun ajare Mangasep mah justru kayaknya ki ya Kang Doyok ki wonge ki ya cerdas bisa manfaataken situasi mung bega ya kenang adi-adiane Mangasep sing masih sekolah ki ya aja ditiru gin mah bokatan gara-gara Mangasep kandak kayang kenen sukikine iyalah kayak Kang Doyok lah harapan dagangan udud jening sekolahan ya aja kun mah ya dagangan sing sejen bae ka kin mah ceritane Kang Doyok soalnya ki. Nah dadi ki Kang Doyok ya sampai tekang lulus sekolah ya kayang konon jaja dagangan udud enggal dina oli duit jo ora bisa kanggo belanjane dewek ke bisa kanggo bayaran sekolah bisa ya kadang-kadang upai adine kanggo sanggu sekolah. Nah sampai akhirnya Kang Doyok lulus SMA
sebisa lulus SMA ya orang bisa dagangan udut maning, artinya kan ya penghasilannya mandeg. Reang ki prewen je ya penghasilannya reang mandek kayang kenen ya dia reang masih pada sekolah, wong tuane reang molah ya cukup kanggo mangan bae. Dadi ki lamun nang latih kerjaan ya reang ki ya kadang keterima ta beli wong sing pengen ngerjakaken reang ki. Reang kan nilainya paling cilik ya paling bodoh ning kelas ki. Toli ya kun mau je lamun reang latih kerjaan ki ya perlu waktu, perlu proses. Ya sementara bocah apa ki belanja ki ya orang kena ngenteni engko jora kudu aryawan anak apa arepan sekolah ya kudu sangu, arepan mangkat ngaji kudu sangu. Dadi ki Kang Doyok ki ya wis lah dagang udud bae ning pinggir dalan jaca. Dadi gawe gerobak cilik-cilikan dagangan udud karo ya aqua apa mau nema kayang konon. Nah alhamdulillah kayaknya mah wong ki pada melas ta prewen ning Kang Doyok. Dadi ki warungnya Kang Doyok sini pinggir dalan ki tambah rame kenang Kang Doyok ya mulai sing maune kayu-kayu ki diganti nganggo apa spandek apa modelnya pokoknya mah ya sing maune mau dagang udut karo banyu putih ki ditambah dagang kopi dagang kopi apa ari bengi ki akeh wong sing pada midang ning kono baturi Kang Doyok. Ya wong midang kan pesen kopi pesen udut lumayan jare Kang Doyok ya. Biasanya ki tutup ki warung ki setengah loro ya kadang ya jam 1 jadi tutupnya ki bengi bukannya ki radakan awan enggal dina ku kayang konon bae sampai kurang lebih ki ya oleh setahun lah alhamdulillah jajar Kang Doyok ki ya pelanggan apa gawis anak jadi ki ya wis ngasilaken kah senajan kadang-kadang Kang Doyok ki mikir yang ya orang mungkin kayang kenen terus sih ya yang gak pengen kayak wong kerja nampak gaji hari wong kerja kan ya penampilannya keren jora enggal bulan nerima gaji hari wong dagang kayang kenen kan ya senajan ngasilaken duit ga mung bega ya ampun ngapa rasanya ki gengsi mung bae ya Kang Doyok ya lamun nuruti omongannya uang nutugi gengsi kayaknya ki ya reang ki ya orang bersyukur jarane hari kayang konon mah wis lo ora apa-apa kayang kenen bae sing penting mah ya adine reang ki ya lamun mangkat sekolah anak sangune terus ya reang setitik-titik bisa ngupai wong tua aja ya wis lah warungan bae ora apa-apa sisan dagang udut dagang kopi jora Kang Doyok ki sampai Kang Doyok ki enggal dina ki warungan bae kayang kon ki orelok libur aja cah orelok libur. Nah ana bature pada pedagang arane ki Imam ki ngejak Kang Doyok ya yok ya sekali-kali ya nongkrong jayok ya karo batur-batur ngumpul jora. Iya sih iya jaja dagang bae aja ya ayo jangan ngumpul aja yuk kapan je mam ya malam minggu aja yuk dolan mengumai Tio Tio kan umai gelem tuh je Tio iya gelem aja yuk karo reang je biasanya reang malam minggu ngumpul ning kono ning Tio aja ya nginum wedang kanda-kanda oh ya wis lah aja kok ya bengi minggu aja iya aja jadi ki bengi minggu kun ku Kang Doyok ya dolan mengumai Tio sementara warungnya dititipaken ning adine dikit nang je tonggonana warung je kakangnya arepan dolan iya je Kang kakangnya balik jam pira ya jam 11 bu jam 12 je kakangnya iya je Kang jadi ki ya Kang Doyoknya dolan mengumai Tio monokaken ya memang Tio ku umai radakan bagus deh cah tekelnya gawis nganggo keramik sing putih ka bersih nah waya Kang Doyok teka monokaken anak ya bocah sing sejen sing wis lagi pada nongkrong ning kono lagi pada dodok ya Kang Doyok sing kadoan ya Assalamualaikum ya Waalaikumsalam mene yok jare imam apa gak ana ning kono imam aku. Nah Kang Doyok ke ndelah sendal waya ngedek tekel ana sing ngomong ning Kang Doyok woi keset jor Kang Doyok ki maksudnya ku apa nah sing ngomong ki rupane ki Tio sing duwe umahe aja karo nuding mengkeset ka keset je berarti reang ki kudu ya keset dikit kayaknya malah mau namene ki kayaknya reang apa ya bawa rasa reang kan ya ora entah sing endut orang entah sing ya dalan sing belok ora blok temen lah tapi ya karena di omong gel konon kenang tuan rumahe jadi ki ya Kang Tio ki Kang Kang Doyok ki nurut ya jadi ya oh iya yo ya sorry keset dikit ya iya keset dikit ya maning bakar mengumai reang sikile di keset dikit jora ya ira kan ya embun tasing ngende aja sikile belok ya kayang konon ya maning ya nganggo keset dikit. Nah Kang
Doyok kan ya ngerasa dikayang kononaken arane masih enom, jadi ki hati ki rada apa ya rada ora terima kah apa yang dikayang kenen haken je. Kin maya blenak kayang kenen nah Kang Doyok ya ndeleng mengkang imam ya Kang imamnya wis yo ora apa-apa aja datet yo maka yang konon. Nah terus ya Kang Doyoknya ki ya mono kena dodok ya salaman karo sing sejen dodok nih iringannya Kang Imam wis jeyok potong dipikiri ada teh jetio mari ngomong padu metu bae. Ya kayane jarang ya dau teka dau pertama ngumpul wis diomong kayang konon jakayane kirang ki ya apa ya ningati Kang Doyok ki ya ya rasanya ki ya blenak ya indan yang ngobrol-ngobrol kang ngumpul-ngumpul kayang konon ku rasanya ki ya masa enak kak jadi ya wis lah yang marapan balik bae jadi ki mam yang balik bela aja mam balik mendi ya balik bela meng warung ya daripada yang ning kene mending jangan ning warung. Ya kayaknya wis kene bae ora apa-apa aja ada teh tio maka yang konon ku wis tontongan dirongokaken omongannya ya kayaknya kok umeti yo kedik gini jare anune ki jare Kang Doyok wis lah yang marapan balik bae aja ora apa-apa aja. Nah ya mam temenan ki anu jare yang harapan balik bae jare Kang Doyok yok je balik je iyalah. Nah tadi ki ya Kang Tione kan waktu kun kan masih ning jero omah kayaknya ki ngemet bu nginum bu ngemet jabur nawaya metu maning Kang Tione deleng Kang Doyok ya lagi ngadeg arpan marani meng sendale Kang mendi jeyok jare Tione ke anu jeyok reang masih mikir warung ninggal warung kayaknya reang ya nonggoni warung bae. Oh ya wis los mana nyakane gening warung bae tongtong menek-menekaken irama ya balase ya menekaken warungnya ditinggal jare Kang Tione ku gel konon ngomongnya sekudua nahan ki malah ngusir pisan je ya berarti kan reang ning kene ki ya ora diarepaken kehadirannya ki ya wis lah je reang maya miyang bae. Nah wayar pan miyang diudag kenang Kang Imam Kang Doyok ki yok sorry je yok temenan maksud reang ke ora kayang kenen wis ayo lamun harapan balik ya tak anter kenang reang gak ora nyangka ti yo ku jarapan ngomong kayang kono ning iraku ya jare Kang Doyoknya wis ora apa-apa aja mam ira mau ora salah apa-apa wis ira men kene bae nongkrong ora apa-apa reang mah ya arepan balik meng warung bokatan adine reang ke ora bisa nonggoni warung ora weruh rega ta prewen anu je yok temenan je reang sorry wis ora apa-apa. Nah dadi ya Kang Imamnya ki arepan diburi Kang Doyok diblawei Kang Doyoknya ya balik ke ya lunga dewekan bedeng kluk bae mung bae pun mau karena masih enom jiwanya ki ya masih berontak jora jadi ki ya dia kayak kononaken ki lara ati Kang Doyok ki lara ati ya ora terima ya apa jerang ki ya nang apa sampai dikayang kononaken reang ki dianggapnya ki dudu uwong apa kenang Tio ki sampai mikir gel konon. Nah ning atine Kang Doyok keucap ki ya wong kayang konon mah ya sekali-kali mah ya kudu dupai pelajaran je lamun kenang lara mah ya puas ladas je wong kayang konon mah tadi ki ngomong kayang konon lamun Tio kenang lara ki je kayane mah wah ya puas ladas lah je kayak diomong gel konon kah yang dongakaken sing ora bagus je ora Kang anune ki Kang Doyok kini Kang Tio ki dadine gara-gara ya perlakuannya mau ku. Nah dau gang ngucap kuwen ning jero ati Kang Doyok ki dikagetaken kenang suarane kaki-kaki embusing lor kidule maning wis ana ning kono wis lagi nglayeg bae ngomong ning Kang Doyok ki ya dongakaken wong sing bagus-bagus bae jajan dongakaken sing blesak-blesak kone ku ya mantak ana sing ngerongokaken diamini mantak kedadian jora ya Kang Doyok ya kaget ki wong ki sing ditekane diomong gel konon ki ya kaget yang ngomong ora aja yang orang dongakaken batur yang sing blesak-blesak ora apa aja ya kun mau karena pikirannya Kang Doyok ki lagi emosi lagi kesel lagi sengit ning Tio jadi ki orang nalar akal sehat ki lamun nalar kah ya berusi ngendi wong kin ki ya isi atine reang ki je nang apa weruh kayang konon je. Nah si wong kun ku ya si kaki-kaki ki ngomong marani meng Kang Doyok sirane ku temenan je pengen ya bocah kun ku ya kenang lara je temenan je wong bocah kayang konon je aku duduk pelajaran je ora ngargai ning wong sejen je langka anune sopan santune sombong je ya embung adira kenapa je jare anune ki jare Kang Doyok ku ya wis ari kayang konon mah nah si kaki-kakine ki nglengos ninggalaken Kang Doyok je lunga ki mana mengarai umahe Kang Tio
lungane ku manakaken. Nah Kang Doyok ya wis karena ditinggalaken Kang Doyoknya ya lunga aja. Namun bega dau oli pirang tindakan Kang Doyok ki mandeg mikir, "Cih, kok dikit ya? Apa gak si kaki kunku?" Weruh reang ngomong ya dongakaken sing blesak ning Tio. Apa reang ki ngomong ki sampai ke ucap ta prewen je ya kayaknya ora lah. Reang kan ngomong ning jero hati je. Nah ngapa si kaki kun weruh Kang Doyok nyelinguk mengguri ya si kaki kun ya masih aneh, masih dengkluk bae kalunga. Oh ya iya wong kun ku aneh ya wis lah enda temen jor jare Kang Doyok ke reang marapan balik meng warung ngalak-ngalak ning warung mau li duit jor jare Kang Doyok ke. Nah tekang warung ya anak adine koro pelanggan sing biasa melekan ning kono ku adine Kang Doyok ya lagi guyonan koro batur-batur Kang Doyok sing biasa begadang ning kono ku. Nah sebisa Kang Doyok teka monokaken ya wis balik ya Kang. Iyalah melangirane ora buru rega jor jare Kang Doyok ki. Ya lah mau nareng ora buru rega ya wis lah tak kedol janji bae regane aja. Ya mantakan rugi aja kayang konon mah. Ya ora apa-apa aja Kang jor. Nah tadi ki ya rasa gregetnya ki mulai radakan ilang gitu. Sebisa ning warung ki ngobrol karo adine, ngobrol karo batur-batur sing biasa melekan ning kono sampai akhirnya ki bengi kayak biasa tutup jam 1:30. Oh iya sedurunge tutup je dadi ki ya sewise Kang Doyok ning kono ora suwe ki Kang Imam ki teka je mono kena ngomong ning anu ki ning Kang Doyok, "Yok, Mam jira apa gak menakaken je?" "Iya orang sanggup lah baturi wong kayang konon je." Nawar yang mau ora repan semono omongannya ku ya ngomong padu metuk bae. Sewise ira balik ya reng gak ya kesel dadi tak lampiasaken bae aja ning Imam. Lamona ira ku ning anu ki ning Tio je ira ku ya ngomong ya orang hargai uwong padu metuk bae. Wis lah reang mah kin terakhir dolan menakaken jare Kang Imam ku kayang konon. Kayaknya reang ya ora repan mono maning je mong reang gebaturan karo wong kayang konon ku jare Kang Imam ki. Ya aja kayang konon je gara-gara reang ira dadine ora baturan wis ora apa-apa je temen ambiran mikir je Tione jare Kang Imam ku. Nah tas kayang konon ya wis singkat cerita ki ya balik mengumah. Waya balik mengumah ki ya sedurunge turu Kang Doyok ki ya mikir ning si kaki-kaki kun ku kelingan maning kaki-kaki kun ku sapa aja ya apa gak weru apa sing diomongaken kenang reang ning jero ati kun ku uwong tak apa aja lah wis lah nda temen jor jare Kang Doyok sampai Kang Doyok ki keturun. Nah waya Kang Doyok turu Kang Doyok ku ngimpi dadi ning jero ngimpine dheweke ki ndeleng Tio ki lagi numpak motor ditabrak nang mobil jo cebret jor. Ya Kang Doyok ki ya senajana lagi senggit ka mung bega arep nulungi melayu arep nulungi Tio mung bega keburu tangi je jebak jor jare Kang Doyok ki. Lah ngimpi je ya mung bega mbuh nang apa senajana pun mung sekedar ngimpi atine Kang Doyok ki rasane ki seneng je. Lah coba lah mau temenan aja ya duduk ngimpi wah kayaknya orang berang apa bumali aja kayak konon lah matakan dosa aja wis lah turuk maning tadi akhirnya kita turuk maning jaja turuk maning ya esoknya kayak biasa Kang Doyok ya nonggoni warung maning mangasepe izin minum kopi dikit. Mangga batur-batur pada minum kopi. Alhamdulillah. Alhamdulillah kopi ireng mantap rasanya orang berubah. Lanjut maning menceritane Kang Doyok. Kang Doyok sukikine ya yang jaga warung ning pinggir dalan terus ya Imam ya monokaken deleng yok ya. Aja Mam, ora dagang ira dagang jangko dalat maning jora ya ndeleng ira dikit ira dagang tak beli ya dagang lah yang jora lamun ora dagang arep ngapakaken jora oh arep tuku dod jora ya wis nya diladangi apa yang ngobrol-ngobrol kayak biasa mung bega Kang Doyok ki sempet cerita ngimpine lagi bengi Mam je apa aja yok lagi bengi reang ngimpi je sira ngimpi apa Tio numpak motor ketabrak nang mobil je ya Kang Imamnya kegugul lah sira mah saking dasare sengit je kuning Tio ku wis ngaku bae jora kunku ya ira ku ya ngarep-ngarepe Tio ketabrak nang mobil jora ora je Mam yakin reang mau sekedar ngimpi bae je ya indane dari kenyataan ya
Ya iya aja sampai lah je mamlah krunya melas jora. Wis deh dongakna sing bagus-bagus bae je jare Kang anune ki jare Kang Doyok ki. Iya aja wis je sing wis mau wis jarang gaya kayaknya wis ora kiyeng do baturan maning karo Tio wonge kayang konon orang hargai wong sejen jora. Iya aja nah tas kayang kon ku wis rong dina sewis seket dina kuwen Kang Imam ki teka mengkang Doyok ngupai kabar yok je. Apa aja Tio aja. Tio nang apa? Tio ketabrak mobil aja. Tabrak mobil aja. Iya, sing bener aja. Iya, di gawang rumah sakit aja. Terus ya mbur yang dong urung kabar kuon saking reang ngarepan mau rumah sakit arep niliki Tio aja. Ya bagian prewen bega ya bengene kan ya Tio batur reang terus ya ngalami ngupai reang udud, ngupai reang kopi jora. Ya rang ki ya arep niliki aja manakakan mau rumah sakit. Ayo ira melu ta beli aja yok aja. Lah mung lah aja kone reang mah ya melange ki Kang Doyok mah ya ari rasa sengit sih ya wis ilang ya mung bega Kang Doyok ki wedine ki teka monokaken kone ku diusir maning melange ku kayang konon tadi dijak niliki ga ya ora gelem. Oh ya wis lah reang bae sing niliki. Nah sing miyang ki ya mung Kang Imam bae niliki Tio sing lagi ya jare tabrakan ku. Nah sugi kine maning Imam ki monokaken maning biasalah tuku udut kor kopi sisan kanda yok ya lagi wingi reang kan ya niliki Tio aja. Iya aja terus prewen wah nemen aja si Ratione nemen aja. Iya nemen prewen ya sikile ki kudu diketok aja. Kudu diketok prewen ditugel aja diamputasi aja. Iya kayang kononan kah aja pokoknya marpan ditugel sikile aku kenang dokter aja lah anak bahaya aja. Nah sampai ya orang niliki jaira jarang ku bagen niliki magelem mong bega melangi ku ya diusir. Iya aja yang anu jeyok ya wis lah tontongan jeyok kone ira diusir maning. Iya jarang ku bedine ku diusir tiwas reang belan-belani monokaken jor ya wis tontongan je sampai tekang Kang Tio digawa balik meng umaga ya Kang Doyok ora niliki ora apa ya kun mau wedi aja cah wedine ki ya teka monokaken ki ora diterima maning jadi ki daripada isin ya wis lah reang mah ya wis karuan nonggoni warung jor. Namung bae ga ora dinyana-nyana rupane monokaken Tione ki monokaken nawa ya tekang kono ku ya Tione ku ya embunang apa ya langsung jaluk maaf ning Kang Doyok ki yok ya ampura reang je ya yok ampura apa je yok jora ya ampura reang jarang ki bener-bener kayaknya ki ya orang kedua salah ning ngira ki lah salah apa wong ora dua salah apa-apa temenan ampura reang je wis ora salah apa-apa ira mah jare Kang Doyok ki ya Kang Doyok dewe kan sebenarnya mah wis ora pati kelingan ning masalah kuwenku. Prewen jaira sikile ya kayang kenen mung kari siji saking mah sira sing sijine ya wis diamputasi. Oh, ira arep apa jemene tuku udut dah prewen ya arepan tuku kopi je koro ya sisan je pengen jalu kampuran ning ira kayaknya ki reang ki ya wis ora sopan ning ira lagi bengian ira dolan mengume reang ka. Lah wis ora apa-apa ya reang mah ya memang ya kun jare Kang Doyok ki arepan ya niliki warung soalnya mah warung ki ya ditonggoni kenang adine reang ya. Terus kun ku prewen ceritane je sikile ira ku je yo jare Kang Doyok ku nah saking mas ejen Kang Doyok ya sifatnya ki ora sombong maning ka ora angkuh maning tadi ki ya gelem kanda apa iya kayang konon reang ku pikiran bae je sih rasanya ku ya yakin sih gara-gara emang Imam jora Imam kan nyewot gara-gara reang yang ngomong gel konon ngira Imam kan ya sampai ngomong lah wis lakin mah bengikian terakhir yang kedolan menekaken reang ki ora repan menek maning ira mah ora bisa ngargai wong sejen ira mah ora ngerti ya perasaane wong sejen ya kayang konon dadine kan apa sing diomongna kenang Imam kan ya kelingan bae kenang reangku sampai reang ya rong dina sewisa kedadian kun kumpul nang apa ngrimut lagi ngrimut kan yang gawa motor yang dewekan bae aja sih. Terus nah reang gawa motor ki lumayan kenceng ijig-ijigan bae ki anak kaki-kaki melayu nabrang dalan iya reang kan nginggati jora nawa ya reang nginggati ki sing guri ki ana mobil reang ki nginggati ya karena ana mobil sing mau wis banting kiri ki ya banting kanan maning dadi ki ora stabil reangnya ki arep banting mengkiri maning ya keburu niba aja reang glundung sikile reang ki sing siji ki ya kelindes kenang mobil gede aja nyerak akhirnya balungnya remuk ya siji-sijine cara ki ya kudu ditugel aja. Nah kayang konon ya bari ngedengaken sikile ki ya masih dibleber-bleber mbu perban bu si
jarit pokoknya masih di gubet-gubet toli yang gawakin jor gawa tongkat ka. Oh ya wis sing sabar bae jeyo jor jare Kang Doyok ki. Nah sewise Kang Tio balik, Kang Doyok ki karo Kang Imam ki papandeng-pandeng. Mam jarang mah orang ngapa-ngapakaken yakin sumpah jor jare Kang Doyok ki. Yarangnya goron dulu ira ora apa aja yok je. Mung bega kaya-kayane mah ira ki ana sing dirahasiakaken je ya. Ya sebenarnya mah yang ku waktu kun ku ya akhirnya kan cerita kabeh anu ki Kang Doyok ki ning Kang Imam ya masalah dewek ketemu karo kaki-kaki lagi ndongakaken sing ora bagus mung begakin ki ya reng kan ora anu ora apa je mam je dudu apa ya reng kan ora sadar 100% ora apa lamun yang sadar mah ya reng kan masa iya je ya pengen Tio kayang konon toli kan Tione je ya nibane gara-gara mikiri omongannya Ira berarti ki dudu 100% salah reang jare Kang Doyok ki ya reang kok ora jarang ya ngomong ya apa sing perlu tak sampeaken bae saking reang belan Ira aja ya wis lah intinya makin ki ya dudu salah Ira dudu salah reang kin masalah Tio dewek je bonggane Tio kayang konon jor iya ya mudah-mudahan ya ana hal positif je sing bisa dipetik sing kedadian kian mudah-mudahan ya ana hikmahnya supaya wong ki ya bisa ngargai wong sejen ya ceritanya gak peragat mau semono bae matur kesuwun kanggo batur-batur kabeh sing bisa rongok nama ngasep kanda mudah-mudahan ya ana ya pun mau ana hikmahnya sing cerita kian semisale mangasep gawaknane ora sempurna akeh kekurangannya kayak nyuwun pangapurane bae jaga terus kesehatannya batur-batur kabeh reang pamit undur diri assalamualaikum.